kowe matur ming pamrih entuk pangalembananing anak Prabu Duryudana. Saiki ora Pandhawa mungsuh Kurawa, ning saya mungsuh Suman. Padha-padha gerange, padha-padha tuweke. Ning tanganku tiba ning dasmu ora pecah dadi papat, aja duntang Ratu Mantaraka. Pembelajaran pada penggalan cerita wayang berikut. Bagaimana dapat menjaga dan mengendalikan diri baik perasaan maupun ucapan. Kita hayati bersama video berikut. Nggih. Sumangga ngenipun badhe sami memoyoki dhateng Duryudana. Kula borongaken. Sumangga ngenipun badhe nyacat dhateng kula. Kula mboten badhe isin, kula mboten badhe wirang. Nanging panjenengan ora ngrasake kaya sing tak rasake. Para sepuh ing sami jenengi madyaning pesanggrahan menika mboten ngraosaken kados ingkang kula raosaken. Peranganing para senopati pepunden sesembahan kula miwah sak mangke dereng dangu malih anak kula pun Lesmana Mandra Kumara kabubuing Rana Madyalaga pejah siya madyaning perang ageng Bratayuda. Bebasan pepes bayu kang tapis sampun boten gadahi kegiatan. Anak setunggal ingkang kula deng-deng kaya kendhang, kula golo-golo. Besok iso nyambung marang sejarah Duryudana, sirna madyaning Bratayuda Jaya Pinangun, persasat sampun boten gadahi kegiatan. Napa sing ajeng kula arep-arep upama Duryudana menang? Sak mangke mboten wonten ingkang nyambung dhateng sejarah kula upama Duryudana mati. Mesti kemawon negari Ngastina menika dados panguwasanipun para Pandhawa. Kula badhe dipun cacat dening jagat. Kula badhe dipun raosi dening sangyaning para kawula. Sedaya tumpes wonten madyaning Bratayuda Jaya Pinangun. Rama Prabu Mantaraka wonten dawuh. Pangraos sing manah kula kadi-kadi kula badhe pasrah bongkokan dhateng para Pandhawa. Sampun ketitik lan sampun saged dipun wastani. Menawi kula mboten badhe ngukup kemenangan mangrupiyin. Jengandika anak Prabu paring dawuh, kula mboten badhe ngukup dhateng kemenangan. Kula nuwun sewu. Dasaripun menapa jengandika anak Prabu paring dawuh mekaten? Rama wiwit Kanjeng Eyang Brahmana ing ngetal kandha Sang Mahatma Siwara Bisma ingkang kacariyos piyambakipun menika nggadahi kegiatan boten saged pejah menawi boten saking karsanipun piyambak. Pangraos kula Kanjeng Eyang majeng wonten ing pabaratan menika Pandhawa tumpes kelor datan posisa. Kula badhe nyawang Pandhawa ngatang-atang dadi bathang ning dinemune Kanjeng Eyang Begawan Bisma kabubuing Rana Madyalaga wongsal wangsul. Kadang kula Yayi Bugadenta nadan piyambakipun menika mboten saged pejah krana nggadahi wujuding titian tuwin serati ingkang ibaratipun raga 3 nyawa 1. Ewa dene pejah madyaning Bratayuda Jaya Pinangun. Burisrawa putra panjenengan ugi sampun kabubuing Rana Madyalaga marambah makaping-kaping ingkang pungkasan anak kula Lesmana Mandra Kumara ingkang mestinipun kedah gesang sabab piyambakipun kula golo-golo nyambet dhateng sejarahipun Duryudana. Ewa dene sak mangke sampun kantun nami Lesmana pejah madyaning Bratayuda Jaya Pinangun. Samenika kula aturi menggalih kula nglakoni perang menika kula goleke sapa? Wis ora ana sing kula goleke kamukten. Wis ora ana sing kula goleke kanikmatan mergo anak kula lanang siji pun mboten wonten. Iki kula ngertos. Kula mangertos nggih. Kados wutita raosipun dene jengandika anak Prabu Ngastina paring dawuh ing mekaten lan kula saged ngraosaken kaya ngapa to rasane wong kelangan anak menika kula sampun saged ngraosaken amargi nalika Burisrawa kapuping Rana Madyalaga kula ugi sampun mangertos kaya ngapa rasane wong kelangan anak. Namung kula nuwun sewu.
Kula nuwun sewu lho nggih. Bratayuda menika ngibaratipun sampun dumugi wonten ing tengah-tengah. Ngibaratipun tiyang nyabrang lepen menika sampun dumugi wonten ing tengah. Mundur ya klebus, maju ya klebus. Menawi jengandika anak Prabu Ngastina menika tumuli mangke badhe mundur saking paperangan amargi krana panjenengan sampun kecalan dhateng putra pun Lesmana Mandra Kumara menapa boten saya saru pocapanipun menapa boten saya ambebangeri ngibaratipun jengandika menika nyiprati rah letuh dhateng pasuryanipun para sepuh ingkang sami ambilani dengan jengandika anak Prabu Ngastina nggih mila ingkang sampun sak mangke sampun ngantos dipun penggali. Amargi nuwun sewu, wangsul wangsul kula matur petungane wong perang menika namung werna loro, menang apa kalah, mukti apa mati menika. Dados menawi jengandika anak Prabu Ngastina menika milih margi sarana peperangan inggih kedah dipun dadaki, kedah dipun jajaki tegesipun kedah dipun nadepi sampun ngantos menapa ingkang kelampah wonten peperangan menika ndadosaken jengandika anak Prabu tumunten mundur saking peperangan. Waduh nyuwun pangapunten. Kados menapa mangke wiranging Nalendra Ngastina? Kanjeng Rama. Mila samangke babagan perkawis menika sampun ngantos dipun petang. Sing wis mati ya wis. Sing ingkang sampun boten wonten inggih sampun boten sah dipun penggali. Parapatan Surup Surya, pendak-pendak angrakit senopati parapatan Surup Surya menika pendak-pendak tansah kepingin damel srana kamenangan wonten madyaning Bratayuda menika dipun lampahi. Sakmenika monggo klatur krembak calon senopati salajengipun menika saenipun sinten? Kula nuwun sewu. Kula nuwun sewu lho nggih. Sampun ngantos kinten kula menika sak mangke badhe munjuk atur ngersa paduka kanthi atur kula ingkang damel-damel namung anginaki dhateng penggaling Nalendra menika babar pisan boten. Nalika jengandika anak Prabu paring dawuh kaliyan ingkang Rama ing Mandaraka tumunten kula angenam-enam manah kula. Paman Harya kados pundi? Pangenam-enaming manahipun ingkang bapa ing kepatihan kula gelar tuwin kula gulung menapa ta sababipun? Ing atasipun Sang Mahatmarsi Wara Bisma menika sekti kalintang jayaning perang bebasan mboten wonten jalma wantah ingkang sak timbang sak bobot kelawan kasektenipun Sang Begawan Bisma namung nuwun sewu sedanipun lah kok epeh temen namung mungsuh satunggiling wanita inggih menika pun Wara Sri Kandi ingkang rayipun sinuwun Prabu Bogodenta kaliyan titianipun tuwin seratinipun inggih paribasan raga 3 nyawa 1 menika mestinipun menawi dipun petang kedahipun saged unggul wonten madyaning Bratayuda ning kena ngapa lah kok malah uga pralaya wonten ing peperangan malah ingkang putra ing Ngastina inggih menika pun wayah kula Lesmana Mandra Kumara kula sumurup piyambak nggih kula ngertos piyambak Abimanyu ingkang mersasat sampun boten saged nglawat embanipun ngantos kadidine landhak wonten ing madyaning Tegal Kurukasetra. Ing mestinipun Abimanyu menika mboten saged nglawat nalika badhe cinandhak mestakanipun badhe dipun tugel jangganipun dening wayah kula Lesmana Mandra Kumara dumadakan wayah kula Lesmana Mandra Kumara kenging Kyai Pulanggeni wekasan Jrebabah wonten ing madyaning Tegal Kurukasetra. Peranganipun petangan-petangan ingkang kula aturaken menika kala wau mokal kelampahanipun menawi nuwun sewu mboten wonten satunggiling priyagung utawi nayaka punggawa negari Ngastina ingkang dadal karti sampekaning para Kurawa tegesipun paman wonten dawuh tegesipun pripun ngaten kula kinten wonten satunggiling priyagung kula nuwun sewu satunggiling priyagung ingkang sakmangke estunipun lair ndedheple wonten Pesanggrahan Bulu Pitu nanging batin piyambakipun angemuli tuwin anyingkepi dhateng sangganing para Pandhawa ketitik menapa ingkang sampun katindakaken dening para Sata Kurawa tansah kadenangan dening para Pandhawa kadosta gelaring perang ingkang sampun karakit dening para Sata Kurawa miwah para sepuh ugi dadal awit saking kridanipun para Pandhawa tuwin kathah senopati
saking negari Ngastina ingkang sakmangke dados kurban krana nuwun sewu mbok menawa wonten telik Mangendrajala inggih menika wujudipun tiyang-tiyang Ngastina ingkang sakmangke saestunipun tresna kaliyan para Pandhawa wekasan mentala ndadal karti sampinganing para Kurawa wekasan kathah senopati Kurawa ingkang sami kapuping Rana Madyalaga nggih anak Prabu Ngastina. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngoro. Suman. Sengguni kula wonten maring ngadhawuh. Ora usah dadak mbok semoni ning kowe ngucapa apa sing tok aturake mau ana sambung rapete karo Salya. Ya ngono apa ora? Nuwun sewu kula mboten nyebat nami. Namung saestu kula nggadahi panyakara bawa ingkang mekaten nanging kula nuwun sewu sinuwun kula mboten nyebat nami. Perangan ingkang padha lenggah ana ing pesanggrahan Bulu Pitu kene anak Prabu Ngastina. Kowe Durna lan kabeh para sata Kurawa. Ingkang ana sambung rapete karo Pandhawa kuwi mengaku, sing ana sambung rapete Pandhawa kuwi mengaku. Merga Madrim Madiku dipek karo Pandhu anak-anak loro Nekula Sedewa. Kuwi peranganing para Pandhawa. Dadi upama kowe ngandhakake yen to ana piyayi ingkang dadi telik Mangendrajala ingkang dadi mata pitaning para Pandhawa kuwi ora sandadak kowe ngucap jeneng ning aku wis krasa, ora sandadak kowe ngucap ning aku wis ngerti sing tok karepe kuwi aku. Ya apa ora? Kula nuwun sewu, ora sandadak nuwun sewu karo aku, ora sandadak nyuwun ngapura. Mumpung iki kahanane kahanan peperangan, mletik sithik wae dadi kebrongot nalari para piyagung-piyagung Prabu Salya. Jroning tentrem wanci surup tekaning sesuk-esuk kuwi kanggo ngleremke rasa ngulah rasa sabar. Sesuk-esuk tumandang karya magut ana ing peperangan. Yen wengi iki kowe mletikke geni memungsuhan karo Salya, saiki ngene ora sandadak hitung-hitungan. Yen kowe ngarani karo Salya, yen to aku ki tok anggep sing tansah ndadal karti sampinganing para Kurawa. Tansah kadenangan dening para Pandhawa. Saiki aku tak takon karo kowe buktine apa? Buktine apa? Kowe aja ngucap yen to aku kuwi dadi wong tuane Nekula Sedewa. Kowe aja ngarani yen to aku tresna karo para Pandhawa ndadal karti sampinganing para Kurawa ki merga aku kuwi wong tuane Nekula Sedewa. Yen ming dasar kaya mengkono mau satenane wiwit biyen teka saiki wong wis padha ngerti. Ning kabeh mau yen mung kandhek ana ing pengaran-aran mung kanthi dasar kowe menungso sing golek pendhok supaya ketok kowe matur ming pamrih entuk pengalembananing anak Prabu Duryudana. Saiki ora Pandhawa mungsuh Kurawa ning Salya mungsuh Suman. Padha-padha gerange, padha-padha tuweke. Ning tanganku tiba ning dasmu ora pecah dadi papat aja duntang Ratu Mantaraka.